Isu-isu wes ngitungi godhong sing pada dadi dhuwit Mak Nur piye? Kok ijo-ijo dadi abang-abang wingi engko. Itu ta lah hitungane. Delok. Iki 10.000. Terus 20.000. Lha sulap dadi 10 lembar iku jadi sak 100. Ini kan kepengine pirang lembar iki. walu ngayal lho piye to, Ora Pak? mengayal fakta iki, domo gak percaya. Mulai pe bulbul dadi gale abape. Ngono. Budal jengkol ku to. Enggak ada kerjaan lah mesti bunteli tempe, ngitungi godhong, diukur, digunting, dilus-elus, dipiak-piak. Ada sing ngelondak metu. Ora lho, Mbak. Anak-anakmu gak pengen metu ke omah to. Lah kayak iki wis metu nek kayak iki aku. Lah ya bedo ning omahe entuk dhuwit tok nyapa. Pengen metu ke omah ya. Lah nyapa ngising ning di rumah mangan lho kok arep bisik arep mangan perapatan di sini wong. Ya iya. Wong koyo angger men ngomeni wong ya. Anu jare iki Bu. Papa. Komen piye temen apa iki? Arep komen piye dino petruk temen iki. Wong kok ndelok HP-ne ndelok anu kok ning omah, jebul ning omah. Kali petruk langsung jebul. Wah, gak pengen metu ke omah kok piye to? Anak-anak apa piye? Ya ora nyapo ngising di rumah ya kenek. Ya iya, ganti klambi turu ya ning jero omah, masa turu ning entak-entakan kan yo isin. Omah yang perapatan kan wong. Lah sugai lo. Sugai. So isu nesan su ae. Iki mbok pilih apane to, Mak? Pilih sing gedhi. Oh, sing gede-gede, sing cilik-cilik ngono ya. Ya cilik mesti cilik kok. Halo guys. Isu-isu dolan pasaran wonge. Ini lha apa? Oh, gak. Lapor. Patene entek. Ah, walek tuku saya kok koyo ngono duduk wokong ngono. Dokong ngono dibentuk. Sak. Ngono ya mesti neni tok ngono kok ora mbok tindak. Lah ngono sampe sak tuku ngono kuwi. Lho, dek dhewe kok dek dhewe sing tuku kok. Aku apik gak mbak ya apik ngono to anyar. Nek cara aku nek gak seneng nang dijupuk bakar wet ngono. Yo konyolne. Penak duit gampang sakar. Ora kok wis to yo ket mau ke rumah saku. Yuh. Lah kopimu ndi, Pak Tik? Lah iya wong Serak kopi-kopinan. Aku pengen Males. Mas, Ditutne putune. Iki ya. Wes serak kopi-kopinan. Jangan nah. Kamu dulu sama bapak coba. Hah? Dolan, Ri. iki wong jare selamatan lho dus. tapi papa mana? HP bapak mana tanya bapak? Pak, HP-nya mana Pak gitu? Papa mana? Sayang dong. Kamu ya sudah. Bapak bau, belum mandi gitu. Yo wes. Mbak aja mau kok. Apa nih? Sayang sih. Juga boleh gak copan. Jelek kok. Sopan